Iki tumput Mas Bayu Haji. Kula nggih kok, Mas. Sampeyan ning ndi sesuk? Ning sini. Oh, melu sapa? Melu pelentung. Oh. Lah kan yo kan meh arek ning Seragen to wiyone. Tapi beda jalur. Tapi ora toprakan, aku sesuk ora toprakan sesuk. Rasa noprak wong aku dek pengen noprak rongos wengi tuh kok. Pak Awet kuwi pemain. Lho macak dadi dukun barang. Dukun. Oh, pendeta to. Pendeta kae ngawur. Tak kira dukun cabul aku. Bahwa napa mumpung menika nek penikmat wayang menika sing asli nggih mapan wonten gara-gara munggah. Lho, penikmat wayange menika tesih kathah tesih mirunggan. Lho, tesih do lenggah para sepuh pilih sepuh. Tur dasar ibu-ibu nggih tesih lenggah. Lho, matur nuwun. Mas Brando. Halo. Menawi sing gumyak-gumyak ngoten. Oke, sing gumyak-gumyak ya mboten napa-napa. Iki malah pun apa. Iki didukung sound system napa Mas iki, Mas? JBL. Asli. Oh, asli. Lintang Surya Audio niki lho. Lintang Surya Audio. Sing tak waca kae lho. Saking pundi Mas? JBL. Saking pundi sone? Babatan mriki mawon. Wah, elok nggih sanget. Wah, teteh tur dasare tutuk tatak tangguhan kae. Wah, berantas tenan. Iki mau nggih. Sing gumyak-gumyak lagune apa? Kersane tambah gumyak menawi gerajakan mawon pripun? Oh, gerajakan Banyuwangi. Oke, siap. Nek tak dientak tutuk. Monggo anu Mas Jamal nggih. Mas Jamal pundi Mas Jamal? Mas Jamal kok malah istirahat. Kok istirahat waduh. Mboten Dik Yogi mawon. Aja ngono kuwi. Lah nyapa? Om gak iso om. Om. Nah. Om Yogi. Om Yogi. Om gak iso. Om Yogi. I love you. Aku kelingan nada nek kok Pak Yogi. Kelingan piye? Ya sok bene. Ayo. Gerajakan Banyuwangi diwiwiti saka bawa apa langsung? Langsung mawon mboten napa-napa. Tuh langsung mawon. Nah, ayo. Napa? Diwiwiti saking bawa napa langsung? Derek. Nika anu didangu para pamirsa, para pamirsa, make bawa apa tidak? Pakai. Lho. Ya tak nganggo bawa ngono iso arep ora. Mumpung disindani Mbak Ayu, pesindane Ki Bayu Haji. Ya. Aku ya pesindene Ki sapa? King Korus Kula Kobra. King Korus. Ayo. Mampyan manyon. Halo, Jas. Iya, Sapa ora kowe? Dul. Tangi. Kerja nah turu. Koncone iki lho mergaya kok mau ngowah. Uyohi pisan. Ayo. Suarane wayane wong iki. Ayo, lompat. Melompat tok. Ya, nih. Langsung lho. Suarane yo kaya ngomong. Lompat terus. Ketoke kowe gak cocok karo Ayu. Jajal kowe madhep rono ning sanding tembok kuwi jajal. Jajal ning sanding tembok jegleng tembok kuwi jajal. Kok ketoke karo Ayu kok gak cocok. Ayo. Ketoke sing digek-gek nek. Jajal.